Bobote Kota Blitar luar biasa. Kebul setiapku bisa adueni ini mau bagus malah sangat jasuh asli buat pada kopi baru kamu bosok ini mas Nggih, ngatur kae Wilujeng Dalu, Mas. Ayo Wilujeng Dalu. Kowe kok arep
darani Mega luar biasa iki apa? Wah, enggak biasa di luar. Maksudnya Lah maksudnya lek ngejob itu rame cakra budaya mawon ngoten lho maksudnya. Mega ini sosok perempuan yang sangat luar biasa dan mandiri. Luar biasa iki lho napa? Mandiri iki apa? Coba aku genane iki ning Kota Blitar lho. Lah iki nggo cangkrukmu ning kopi-kopi ngono lho. Nggih, nek mangke kula ben rono. Lah iya iki kudu kok genake lho, Gembul. Gembul. Nggih, pripun maksudnya Luar biasa iki napa? luar biasa niku Mbak Mega iki wonge mandiri. Mandiri iki saka tembung mandi sendiri namanya. Bobotan maksudnya senajan toh tanpa lelaki untuk hari ini dia bisa berkarir untuk cita-citanya yang sangat luar biasa. Tanpa lelaki malam hari ini bisa nembang gimana? Wah, iya ngomong Yang lanang atau enggak? kula lanang. Lah berarti kan yo kendali. Yo maksudnya ini ku anu lho, dalam kehidupan sehari-hari lho, maksudnya dalam kehidupan sehari-hari. Lho maksudnya Mega iki bojone hari. Lah aku ngomong Iya, Mega kok kowe ngomong hari. Ngene maksudnya. Aku iso salah tumpuk lho. Ngene maksudku. Wong wedok karo wong lanang kuwi diciptakne kan kudu jejodohan. Nah, sing mudoke sapa? ya iya. Ya kok lah iya kuwi lho. Sopo? Iki ning Kutha Blitar lho, bapak-bapak pengasuh padha rawuh lho. Pak Kadis sing kelenggahan lho. Maksudku ngene Mas, Mbak Mega iki wonge kan ayu ya lho. Ora enek sing duwe. Lah terus saiki Mbak Mega saiki posisine iki berdikari sendiri, mandiri urip dhewe iki wong wedok iki lek berdikari sendiri ku sangat luar biasa ngono lho maksudku iki. Sing ngomongne ra nek sing duwe sapa? Kok ra nek sing duwe iki lho, kowe kok apal Mega to? Iki kan yo anak. Lah kowe yo jelas apal jogo jero. Lha lek kok ra nek sing duwe iki lho. Lah maksudku kowe masamu nek dhewe ra nek sing duwe karepe melamarkan diri. Loh. Nah, ini streaming lho Mas, ini streaming lho Mas. Gua anu mboten ngoten niku, maksudnya mboten melamarkan diri. Streaming apa tak kurang mudeng. Streaming niku video nih Mas, video bang ora suwe ra iku pisan iki Mas Susi. Kok magang ngomong nek ana tenjen. Iki ning Kutha Blitar lho. Lah Kutha Blitar koyo bene wong njene Kutha Blitar pancen iki Tanah Gebang. Kutane dhewe. Kutane dhewe. Wajib berbangga. Oh nggih no Mas, saya itu berbangga diri karena saya itu pribumi Kota Blitar sangat. Lahir ning Kutha Blitar. Lahir ning Kutha Blitar asli, kula sejarah Pak Karno ero. Ngerti? Apa nih? Lahirnya Bung Karno tanggal piro? Tanggal 1901 tahune, tanggalnya 6 Juni, lahir wonten Surabaya. Lho sampeyan piye padake berjuang sekolah wonten HBS. Heeh. Hongger Burger School. Kan ora Caramu maca. awih bahasa Inggris angel lho. Sing ngendar nggih petuk-petuk lho kenyek lho nggih. Macamu Inggris Panjo panganane telok katane. masaku. Kuwi tenanan niku. Kuwi bapak pendiri bangsa. Bapak pendiri bangsanya Bapak Bung Karno. Kalau Bung Karno dia nak tahu paling dawuh. Nggih. Jas merah. Jas Jangan merah. sekali-sekali melupakan sejarah. Nggih. Umur 20 tahun budal ana ing kutha ibu kota. Kutha ibu kota ini Anu yo ibu kota anu mriko no kulon Jawa Barat mriko no. Jakarta. Jakarta nempuh wonten ing sekolah. Apa ya kayak jenenge ya? Aku ora keruke. Apa jenenge? ITB lho Mas, saiki dadi ITB dhisik napa Pak jenenge niku? Institut Teknologi Bandung. Napa? THS, Teknisi House School. Ha lho. Padake lek ku sinau nek rong jam ya ya. Wes pinter enggak Pak? Engko kapan-kapan. Iki nek wong caca iki ora paham blas. Engko kapan-kapan nek longgar nggen aku ora ono kuwi. Tahun 1929 nggone Bung Karno iku berjuang nganti di penjara ana ing penjara Sukamiskin Mas. Tahun 1929 gitu Pak nggih. Lho Pak ya nggih lho. Lek sakmene dinagi pedhot sakmirane. Yakin tenan nggih. Jadi dan kowe jan luar biasa pancen yo kowe iki pancen batok polisi. Apa batok polisi apa? Polisi maju. Oh ya ngono sing genah Mas aja terus batok polisi. Ralu iki ning omahe dhewe iki kok ora tak ngenek-ngenekne sok benah aku ya didamu lho iki. Aku ning istana. Iki ning istana Gebang ana ing daleme bersyukur nggih. rangkaian bulan Bung Karno. Nggih. Malam hari ini kebetulan brokoan lahir. Brokoan lahir. Gelar layar. Nggih. Terima kasih buat Pak Wali Kota. Jan luar biasa. Nggih, iki wis sampun dugi Pak Edi. Nggih. Siapa? Pak Edi. Sapa to kan sini Pak Edi? Kowe iki jan Aku ora tau bisa ngoni, aku ya kok lali lho. Pak Edi Wasono. Niki kok Pak anu sapa Pak Endro saking ta pedhi nggih dugi. Nggih, saking
kabupaten sesuai saka Bapak Bupati ya Nggih, rawuh. matur sembah nuwun sanget. Indra Mas Winarso. Indra, nggih. Wah, niki kok jan kabeh sanga kanca-kanca pedalangan iki yo teko kabeh niku. Kok nika, kok Ana nika. nggih loro niku. Kowe iki teko kabeh wong loro. Nggih. Budayawan sing padha pareng hadir terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun sanget. Atur panglipur, Atur panglipur. edukasinya tasik terus. Tasik niki to masih lenggah tiyang. Jadi ora adol umpama wonten kaludangan penggalih Mas Edi. Nggih. Ndang mriki Mas. Nggih, monggo Pak Haji. Monggo tuntok ndang. Pangapunten Bapak Kamadikan. Pak Edi. Monggo Pak Edi Wasono Bapak Kadis. Pangapunten, diatur ini lho Pak Kadis. Nah, Cek lho. iki pangapunten nggih Pak. Iki Lumpil kamardikan anggenipun ingkang sarira. iki. Karena malam hari ini wonten istana Gerbang menika kurang abdol nek boten panjenengan ora ketang napa ya? Nembang siji mbok loro. Derek Rodengri Swasana intinya. Nggih, matur suwun Bapak. Nggih, kula menika kaliyan pemimpin utawa pangarsa ingkang budaya menika remen dadi ngagem busana ya kan Jawen. Nggih. Matur sembah nuwun. Nggih. Sajane niku wau kula pengin nembang. Napa Pak? Napa niku mau? Lintang asmara. Sajane ngono. Lha dibalik malih mboten apa-apa. Jenengan perkali megal itu, Pak. Oh, apik megal itu. Boten ngayoki mengkelek nembang malih di tangas mo. Oh ngaten, rintune nggih mboten napa-napa. Nggih, monggo. Napa Pak Kandas? Napa? Napa Kandas? Kowe tak suwaplo rombul. Nah, yo rame maksudku. Oh, iki hari lahirnya Bung Karno kandas ya. Biasanya pemimpin-pemimpin itu dangdut tok jalane. Jadi ini malam hari ini kula merinding lho panjenengan Nggih. paring dawuh dengan semangat sing makantar-kantar Pak Wali ya tansah ya berapi-api menunjukkan bahwa sosok-sosok pemimpin yang mengidolakan Bung Karno luar biasa pokoknya. Wonten dawuh Matur sembah. Nggih, nggih. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun dumateng para pangarsa ing dalu menika. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu rahayu. Ingkang kinurmatan dumateng para Bapak Ibu ingkang sampun rawuh. Inggih menika midhangetaken pagelaran wayang kulit. Inggih ingkang kidalangipun Rudi Jareng ingkang kondang kalapa saking kutha Blitar. Amin amin amin. Pengesunipun Mas Edi. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, mugi-mugi napa ingkang tingetan ing dalu menika. Nggih. Menika lahiripun beliau Insinyur Soekarno. Nggih. Mugi-mugi sedaya dipun paring keberkahan. Amin. Nggih, mawon. Amin ya rabbal alamin. Ing menika napa ing bulan Bung Karno, ya alhamdulillah minggu pungkur sampun kalaksanan anggenipun kegiatan grebeg Pancasila. Nggih, tanggal 1 menika nggih. Nggih, matur sembah dumateng sedaya warga masyarakat Kutha Blitar Raya ingkang sampun nyuyuh sampun dukung kalaksananipun kegiatan grebeg Pancasila. Sayup nek kabeh. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Kekalipun nggih menika ing dalu menika ngetan lahiripun Bung Karno. Nggih menika anggenipun mingeti nggih wonten pagelaran wayang kulit. Nggih. Menika gagasanipun arahanipun petunjuk saking Mas Wali Kota Blitar. Nggih, nggih. Mulane tepuk tangan buat Pak Wali ngajak Nggih. Nggih, dados ngapunten dari awal dari saking napa ingkang rumiyin. Nggih. Bagus. Bagus, nadane lho. Wajian. Jadi dadi dalang bareng nggih patut dan jenengan tapi mesake Mas Rudi mengke mboten ngeten mawon saya. Dari jalan kok dijalani dhewe iki. Saya menawa. Lagi menika lan Mas Dayan Kondang. Kula
tangan buat Pak Kadis. Tepuk tangan. Bisa gawe ayune atiku. Oke. Ora ketemu ning ndi barangmu. Apa kowe isih eling aku? Yo. Anjimu lan tresnomu bisa gawe ayune atiku. Nganti saiki kowe isih tatu nganti kapan kowe ninggalke aku. Selamat malam Kota Blitar. Dalam rangka Pesta Bung Karno yang ke-24. Matur suwun Bapak. Aduh, luar biasa Pak. Tepuk tangan dulu, tepuk tangan, tepuk tangan. Wah, suaranya apik. Boten kula tangan, boten kula sangon ya, Pak. Iki anake Mbak Putri kita tiba. Kono sik, kono sik. Ya, kene ya. Baru koma ya kene.
Iki sampun nggih, Bapak. Kalem Sampun nggih. Nggih. ha monggo derek panjenengan. Nggih, sampun. Sepisan malih mboten napa-napa, Pak. Sampun. Itu lho. Lelenggan wonten mriku mboten napa-napa monggo derek. Nggih. Tibaku terima kasih nggih suwantenipun semlan guymu wis bisa gawe mesem wong sak Nggih. Alhamdulillah ini kula titipkan dumateng Mbak Ing mawon. Nggih, nggih, nggih. Oke, matur nuwun sangat. Matur sembah nuwun. Pak Et. Alah liar kebok pisan. Ampun, Mboten napa-napa, Pak. mboten napa-napa wong mriku mujudaken tali asih kok. Wala cekap-cekap Pak niku. Kowe kok tak biye atok jengkolmu lho. Matur Ora nuwun nek ngomongke sangat. cukup. Iki mangan disebut par kok iki cekap-cekap piye mesti cukup Waduh, oh sembodo wonge gede dhuwur kok. Betane. Piantune kalem matur sembah nuwun. Lan 20.000 kok Pak duwe. Matur sembah nuwun. Jane niku mboten usah mboten napa-napa lho, Ayo. Pak. Nggih, Ayo, mboten. Dengan ijali abang setunggal apa Pak? Matur nuwun nggih, Sembah nuwun, Pak. sembah nuwun, Pak. Matur nuwun. Pak Edi Wasono luar biasa. Luar biasa banget.